Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan, katentreman, saha kabagyan. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Walidin sabtu dumateng. Nuwun para pepunden, para sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah winartu ing kahormatan. Para tamu kakung sumawana putri ingkang bagya mulya. Pinambaran kanthi muji syukur wonten kersanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan saha hidayahipun satemah katitik ing wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing dalemipun Bapa Sasongko saperlu mahargya adicara tedhak siten putranipun Bapa Sasongko nun inggih Ade Lena. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinejer minangka pranata adicara keparenga badhe ngaturaken menggah urut reruncening adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing siang punika. Ananging saderengipun mbok bilih samangke anggen kula nderekaken adicara menika kathah klentah-klentah trapsila tuwin supasita ingkang boten jubrana dumateng panjenengan sedaya. Kula nyuwun agung samudra pangsama. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika aktor pambagya harja. Adicara ingkang angka 3 inggih menika wosing adicara. Lajeng adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten renggah rantanganing adicara ingkang badhe lumampah wonten ing rikalengan. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantang saged lumampah kanthi sae rancak winantu barokahipun Gusti. Nyanite wekdal ingkang sampun bingkap siang langkung prayogi manawi adicara menika enggal dipunwiwiti. Tumampak ing adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipunwiwiti kanthi waosan basmalah. Kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Mugi kanthi waosan donga kala wau adicara saged lumampah kanthi sae ner ing sambeta. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika aktor pambagya warja. Dumateng panjenenganipun Bapa Sasongko kawula sumangga. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sasongko ingkang sampun paring aktor pambagya harja. Para rawuh ingkang bagya mulya, adicara salajengipun inggih menika wosing adicara. Ingkang sepisan inggih menika kirab ingkang badhe dipunlampahi dening para eyang bepisanan. Adicara ingkang angka kalih inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapa Sasongko lan Ibu sowan sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangestu murih anggenipun motong dhateng putra Mandya Bagya Mulya.
Kaping 3 inggih menika Tedak Siti. Bapak Ibu kekalih ratih saking lampahi ingkang putra. Anak Pak Siti ingkang sampun kacawisaken. Menika ateges bilih kesanipun manungsa kawiwitan saking Siti lan benjang wangsul malih dhateng Siti utawi bumi. Kanthi pangajap-ajap manawi sampun ngancik ing bebrayan aku sageta ingkang putra Anreksa Lestari. Kaping 6 inggih menika wijian ing Sekar-sekar. Murih anggenipun nglampahi gesang tansah cinaket ing reh kautaman. Kaping gangsal inggih menika Anak Pak Jadah. Sapa wangi sing temen bakal tinemu kadya jadah ingkang sampun cumawis. Mawarni-warni wonten gunggung pitu. Mugi adik Lena tansah kajenengan pitulunganipun Gusti. Kaping 6 inggih menika Minggah Ondo Tebu. Menika ateges mugi ingkang putra saged nggadahi anteping kalbu nalika nglampahi pagesan. Kaping 7 inggih menika Junjungan. Menika ateges bilih tiyang sepuh tansah ndherekaken putra supados saged nggaya cita-citanipun. Ananging boten kesupen bilih putra menika kedah mikul dhuwur mendem jero utawi supados njunjung derajatipun wong tuwa. Kaping 8 inggih menika Lenggah Dampar. Ateges simbol supados Dik Lena menika mugi-mugi dados tiyang ingkang saged anggaya derajat pangkat semat ingkang sae. Kaping 9 inggih menika Gayuhan. Kaping maneka warni jinis dolanan ingkang sampun cumawis. Kados dene buku, montor-montoran, miwah arta. Dolanan ingkang dipunremeh menika anggambaraken kados pundi samangke adik Lena. Mugi saged ngugemi murih ing kautaman sampun ngantos nerak wewalaripun unggah ungguh dan subosita. Kaping 11 inggih menika putra sinilang Toya Gege dening ibu. Toya Gege ingkang widahan pangarwijotaken ngajapipun sakeluarga bapa miwah ibu ingkang gulawentah. Inggih sampun paripurna sinilang Toya Gege. Lajeng ingkang kaping 11 inggih menika Rasuk Busana ingkang indah. Salajengipun kaping 12 inggih menika Seredan. Seredan menika Dik Lena dipuntunggal dening bapa kaliyan ibu sinambi beta tebu Harjuna ingkang dipun seret. Pucukipun tongkat menika wonten ingkung ateges ditelipung nafsunipun. Lajeng kok ngandhapipun tebu menika wonten gedhang raja ateges dipun gegadang Amrih Raharja. Kaping 13 inggih menika Sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang indah pramila adik Lena sowan dhateng eyanipun kekalih kanthi bapa sasangga lan ibu. Anggenipun sowan kanthi ateken tebu ingkang rinengga gedhang raja miwah jinangkeping ingkung estining griya gegadang manggih Raharja lan mugi tansah manembah ing manah. Sampun keparing sungkem nuwun ndedonga pangestu dhateng eyanipun kekalih.
kaping 18 inggih menika nyebar udik-udik. Eyang kekalih Bapak, Ibu lan adik Lena sareng-sareng nyebar udik-udik menika. Nggih ingkang kaping gangsal welas inggih menika andum dolanan pecah. Kaping 16 inggih menika malah berkah. Lajeng ingkang kaping 17 inggih menika Kumbul Bujono. Sagung para tamu ingkang minangku ing pakurmatan, lampahing adicara menika sampun paripurna. Kula minangka pranatacara bilih wonten pating atur saha kiraning supasita kula nyuwun aturing pangarsani. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Kawula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun, matur nuwun saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.